Ketemu maneh kalian Bu Guru. Ayo diwiwiti sinau, ojo kakean celathu. Lungguh sedeku, disemak videomu, ojo karo guyang-guyu. Kena disambi ngombe susu, sing penting ilmune mlebu. Putraku si ande lunga tumuruna ana putri kang ndambani putri minggir sing ayu rupane kuning ijo kang dadi asmane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabaripun putra sedaya? Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya sami sehat nggih. Ana ing tembang mau, coba kira-kira awake dhewe dina iki arep nyinaoni bab napa? Leres, dina iki awake dhewe arep nyinaoni lan ngrembak babagan cerita rakyat. Napa niku cerita rakyat? Ana ing kene Bu Guru arep medharake utawa njelasake kompetensi dasar sing ana ing bab 3 cerita rakyat, yaiku 3.3 memahami isi teks cerita rakyat. Ana indikator utawa tujuane yaiku 1. Mendengarkan wacana cerita rakyat. Sing angka 2, mengartikan kata-kata yang dianggap sulit. Nomor 3, mengajukan dan menjawab pertanyaan. Nomor 4, menceritakan kembali isi dan amanat cerita. Kompetensi ingkang angka 2 yaiku 4.3, menceritakan kembali isi teks cerita rakyat dengan ragam ngoko. Indikatornya yaiku 1, menentukan pokok-pokok isi teks cerita rakyat. Sing angka 2 yaiku menceritakan kembali isi teks cerita rakyat. Nah, ana ing kene cerita rakyat duweni pangertenan utawa pengertian yaiku cerita jaman biyen sing asale saka masyarakat lan ngrembaka uga ana ing masyarakat. Terus cerita rakyat kuwi ana sing nyejarahake utawa nyeritakake ngenani sawijining kedadian panggonan utawa asal usul sawijining papan. Paragane yaiku bisa awujud kewan, menungsa lan dewa. Cerita rakyat kuwi uga ngemot piwulang moral lan dianggep minangka pelipur lara. Yaiku nglipur kawula cilik kang durung kenal karo lelipurane liyane kang luwih modern. Ciri-ciri utawa titikan cerita rakyat. Cerita rakyat kuwi nduweni titikan, yaiku asal usule kuwi turun temurun, dadi saka jaman mbah-mbahne awake dhewe biyen tekan diceritakake nganti bapak ibu awake dhewe tekan awake dhewe. Nah, ciri-ciri sing angka 2 yaiku anonim. Apa to tegese anonim? Anonim kuwi ora dimangerteni sapa sing ngarang utawa sapa sing nganggit. Terus angka 3 yaiku kolektif. Kolektif kuwi merga cerita kuwi mau ora dimangerteni sapa sing nganggit, dadi cerita rakyat kuwi dadi duweke masyarakat bebarengan. Terus selanjutnya yaiku ngemu. Ngemu kuwi mengandung pitutur luhur kang becik, mengandung pitutur luhur yang baik. Selanjutnya diceritakake kanthi lesan lan akeh versine. Jadi cerita rakyat itu diceritakan secara lisan saja dan banyak banget versinya.
Kemudian yang keenam yaitu bersifat tradisional. Cerita rakyat uga nduweni unsur-unsur intrinsik. Unsur-unsur intrinsike yaiku siji, tema. Tema kuwi minangka ide pokok atau masalah utama kang ndasari lakuning cerita. Sing angka loro yaiku plot utawa alur. Alur kuwi urut-urutaning prastawa atau jalannya cerita atau pola pengembangan cerita yang kabentuk saka hubungan sebab akibat. Sing angka 3 unsur-unsure yaiku latar. Latar kuwi nduweni 3 jenis yaiku apa? Latar panggonan, latar wektu, lan latar kahanan. Latar panggonan yaiku latar kang dadi papan, jadi tempat cerita yang ada di dalam suatu bacaan. Kemudian latar wektu. Latar wektu kuwi wektu nalika kedadean ana ing cerita. Misale dinane, tanggale kapan, ing wengi utawa wayahe kapan ngoten niku. Nah, terus latar kahanan. Latar kahanan kuwi keadaan sing ana ing cerita kasebut. Tuladhane, nalika kebobole wis cedhak saka papan panggonanku, nonton kirab pusaka siji sura, kahanan tansah anteng, krasa sepi. Nah, krasa anteng lan krasa sepi kuwi mau disebut utawa dipunwastani latar kahanan. Dadi latar kuwi mau ana 3. Selanjutnya yaiku penokohan. Penokohan iku nggambarake watak paraga utawa pelaku ing sajroning cerita. Nah, penokohan kuwi mau ki watak atau sifate tokoh sing ana ing cerita, beda karo paraga. Nek paraga kuwi wong-wongane utawa orang yang melakukan atau orang yang ada di dalam cerita. Kalau penokohan itu sifat dari tokoh tersebut gitu. Kemudian amanat itu ajaran moral atau pesan moral yang ada di dalam cerita. Selanjutnya yaitu jenis cerita rakyat. Cerita rakyat kuwi nduweni jenis-jenis apa wae, Bu? Siji, mitos utawa mite. Mitos utawa mite yaiku dongeng kang ana gegayutane karo alam lembut lan alam gaib. Tuladhane napa? Siji, cerita Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, Gendruwo, Tuyul, lan sapanunggalane sing ana gegayutane karo alam gaib. Selanjutnya yaiku legenda. Legenda kuwi dongeng sing gegandhengane karo dumadine sawijining papan utawa barang. Tuladhane asal usul rawa pening, cerita Baru Klinting, cerita asal usule Grojogan Sewu ing Tawangmangu lan sapanunggalane. Banjur sing angka 3 yaiku fabel. Fabel kuwi dongeng kang paragane awujud kewan kang bisa celathu kuwi berbicara atau ngomong seperti manusia. Tuladhane kancil nyolong timun, kancil lan boyo, walang lan semut, lan sapanunggalane. Sing kepapat hikayat. Hikayat yaiku cerita kang critakake babagan perangane kanthi jelas. Tuladhane napa? Hang Tuah, Hikayat Blitar lan sapanunggalane. Kang gangsal yaiku babat. Babat yaiku cerita kang ana bukti lan nyatane. Ning ana sing wis ditambahi cerita sing ora genah. Tuladhane babat Tanah Jawi, babat Mataram, babat Mojopahit lan sapanunggalane.
Sing angka 6 yaiku roman. Roman yaiku cerita kang nggambarake uripe pawongan saka lair nganti tekan pati. Tuladhane roman adat, roman sosial, roman detektif, lan sapanunggalane. Sing angka 7 yaiku sejarah. Sejarah yaiku cerita kang bener-bener kedadean lan ana bukti nyatane. Tuladhane sejarahe Jenderal Sudirman, sejarahe Majapahit lan panunggalane. Nah, ana ing kene tugase ndek wingi uga ngringkes cerita rakyat. Ngringkes cerita rakyat kuwi nduweni tujuan supayane awake dhewe mangerteni isi lan unsur-unsure cerita sing ana ing wacan. Dadi supayane dhewe iso ngringkes cerita rakyat, aja nganti ngilangake alur utawa lakuning cerita. Alur cerita kudu tetep ganep nanging bahasane sing cekak, aos lan prasaja. Kedadean sing diceritakake ing ringkesan dijupuk sing pokok-pokok wae utawa sing penting-penting wae. Dadi ora kabeh kedadean diceritakake. Tahap-tahape ngringkes cerita. Dadi ngringkes cerita kuwi ora mung asal ngringkes, nanging uga mangerteni trap-trapan ringkesan cerita rakyat. Napa mawon, Bu? 1. Maca teks cerita nganti cutha. Dadi maca teks cerita kuwi mau tekan rampung. Sing diringkes kuwi mau supaya jangkep utawa genep. Sing angka 2 yaiku nulis pokok-pokok pikiran saben paragraf. Dadi saben paragraf kuwi mau mesti nduweni pokok-pokok pikiran. Dadi awake dhewe kudu mangerteni terus dicatet. Sing angka 3 yaiku nulis ringkesan adhedhasar pokok-pokok pikiran sing wis kok tulis mau. Dadi diringkes, ditata supayane mudeng lan dhewe gamblang mangerteni isine cerita mau saka pokok pikiran kuwi mau dhewe iso ngerti isine napa ngoten niku. Banjur sakwise kuwi aja gur ditekne wae. Kuwi urung rampung. Nah, sing terakhir kuwi telitinan meneh. Apa sing wis kok tulis wis bener rung to? Apa sing mau wis tak ringkes? Nggih, mugi-mugi sedaya sami saged ngringkes cerita rakyat wau kanthi urut lan cetha apa urut-urutane wau. Cekap semanten pasinaon dinten menika, mugi-mugi lare-lare saged paham lan mangertos napa ingkang sampun Bu Guru jelasake. Bu Guru tutup pasinaon dinten menika wilangan panca sinedheka apuranta kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.